kok yang maju.
musuh Gatot Kaca. Lakoni metu kabeh. Iya. Ora patin duka mana. Kados pundi sinuwun Prabu Hamsaputra. Duka mana wong Amarta. Iki dedang kote sing maju Hamsa. Procok aman ora bodol maju paran. Nibake gamane anak kowe Hamsa iki bangsa panah. Hei, mati kok kowe. Arep lepas iki jembare pirang-pirang lho, Bos. Arep mbok opat pameran lho. Salahke. Salahke ora. Ya. Yo. Ai kaget. Wene anyar bingung. Hei, Hamsa. Iblis lanang ngendel-ngendelke kowe. Ngendel-ngendelke. Kowe ngendel-ngendel apa karo Baladewa? Kowe dadi jeneng jan. Matakan. Kowe dengar apa? Kowe mentas guru ya. Yen pancen kowe mentas gage guru maju sak guru-gurumu. Yen kowe dengar muterno dengarmu jengkes kaki Baladewa tenan Baladewa jengkesen. Baladewa santai tegae. Baladewa tenan. Lah orang nggawa piranti awas kowe. Ye. Maju ngantemo sak seneng kake milih ngantem ora apa sirahnya apa ngundro kake kon pupu ya kena ngantemo sak seneng lah kaya ngene kok kon ngantem lah nek galuh kon ngantem ya tak antem tenan oke arep ngantem galuh hau yo ya tak wangene ngansaken dhewe mripatku Bali ora Bali yang wis dadi batang piye Bali dadi batang yo dadi waktu bola ora iso dadi batang yo yen pancen kowe ndeke nyosep ora minggat saka negara amal dublak tuwak boko cangkemmu yang satareku Kurang boleh di rumah pelaksan belum buatan kamar pendakian ada kaya wong tolo tuh betul kan dengan mati kalau ini belum kita dengan kamu tapi seru tapi manju sak buru-buru bisa kan kok yang mulai orang orang belajar kok boleh jambung kali
Melayu nanti wong ngene iki terus notok tembok mlayu. Bener tidak? Apa ini? Apa ini sarangan? Apa ini? Udah dong, sing muni sapa? Matamu cekene dong. Iki jenenge Nanggala. Pamune satu seti olehanku ana kucing gunung rewa toko sing maringi pukul Bathara Brahma. Tak tamani gunung. Segara. Bumi. Tak keneke galuh ora meteng. Ora. Bangetan. Kabeh cangkemmu. Lembani ora. Nantang karo Bratara direke wis rewe bodo kalane. Tok-tok Nanggala kuat nadai tak gurone cindil abang. Musuh Baladewa. Ini anaknya. Orang ngerti gue. MPK Mas Baladewa Gandha. MPK Mas Baladewa Gandha. Buah apa yang paling manis? Bualah Dewa. Dibasa lagi. Orang pas. Ini itu gawe. Mati dukomono kakang iso mati. Aku adimu Dimbaga sing bakal urip kowe kakang. Adine duwe aji lembu setilan yen kakang mati tak langkae urip kakang. Daya lewat sapi lewat wedhus. Tahu. Sawangen kakangmu kae. Sopo? Baladewa. Menang piye kok? Kok Prabu Baladewa perang kae ketoke menang ning sak temene kalah. Kok bisa kono yen kakang Baladewa kalah. Sawangen Hamsa dipateni nganggo Nanggala mati nanging dilangkai karo adine si Dimbaga bali urip meneh. Hamsa maju meneh totok Nanggala tumekane pati mati nanging wis ora nanging tak golek semune kok dilangkai urip meneh mergo kae duwe aji lembu sekilan tegese upamane mati salah sawiji dilangkai bali urip. Malah gede ora
mengingiroke. Ewan ana ya di wegah. Kok wegah iki opo? Kakang Baladewa nek perang duwe pakem dhewe. Tegese ora seneng ganggu, ora seneng grego-regone. Ning nek ora mbok ewangi kae kok kalah kewirangan. Kewirangan yo ben. Aja kaya ngono kae yo dulurmu tuwa. Wong iki karo sedulur iki sing ngewang-ewangan, sing bantu-bantu. Karo sedulur kuwi nek enek apike disengkuyung, nek enek eleke ditutup-tutupi. Iya. Karepe karena wis apa, Pak? Dening adikku menan konangan tak tutup-tutupi. Mesti kok rono yo ngono. Kok aja bujek sik to. Malah adikku maling bar. Wis. Aja bahas sing kaya ngono apik. Cang diwangi yo. Nek Baladewa muring piye? Nek muring tanggung jawabe Kresna. Tenang. Tenin. Sumpah, sumpi. Ya, ya tak maju. Ya. Gede dulu, soy, waktu ya Allah. Dia, sikile mak pong. Lah kok mati? Sopo